Halo cah, assalamualaikum. Iki aku ape tilek tandur ning sawah cah. Tilek tanduran, yo wis ditandur koyo ngarep iki cah. Lah, tapi sawahku ning tengah kono cah. Jadi ini aku nggo motor sik ngalor iki arek ngalor ono, engko terus ngulon. Yo lumayan sedelok engko langsung parkir awake dhewe mlaku cah. Lah iki lagi tekan gang 8. Wah iki ketemu Fahri cah. Nah, iki suasanane cah. Wah, mendung-mendung. Lah iki wis salah dalan ngulon cah. Iki lor desa cah, lor desa gunaku ora gunamu lo ya. Ono gedang-gedang areng suasanane rodok mendung iki cah. Biasanya aku ora tau lewat kene cah, tapi berhubung kono matol, aku dadine lewat kene cah. Iki nggo motor iki cah. Wah. Dah iki nguwat sithik cah. Wah iki wote malah gel-gel medhekno wong ijan. Alhamdulillah iso slamet. Iki mlaku sik cah. Lemah iki mlaku galengan jengene. Nah sawahku ning kono cah iki ketoke layu piro ya 3/4 sebawas pokoke kuwi lah. Mlaku sik cah. Karo ngerti aku cah, yes, ben kowe wedo penasaran. Ora patok ganteng ya wis ben butahe isih urip alhamdulillah sehat. Iki aku mlaku cah. Bapakku sing ngarep kae. Sae sapa ya iki? Aku ora arep mudeng cah, sae sapa cah. Nak roh wong ya mudeng. Cah sabar iki atuh iki perjalanan iki. Wah, kita perwates ya cah. Iki perkota iki seprapat cah. Lah iki aku wis tekan. Lah iki wah turah wine jebule cah. Wine ku turah mayan akeh. Tapi yo ora apa-apa, engko bakale kanggo wetan lah yo iso. Sawah wetan maksudnya cah. Tapi saat iki sawah wetan lagi banjir cah. Ora iso ditanami. Pokoke banjir tekan tanggule beres ngono kae. Lah iki lagian tandur mau cah. Lah iki gone tanggaku cah. Iki urung ditanduri cah. Ki nduk sebaran. Wah, iki wis pirang dino aku ora genah iki pirang dino. Nggon aku kae, sisae kae nggone mbahku cah. Pengenane sing tak gawe kae. Lah iki nggone lek sapa ya Pitono ta sapa iki. Lah iki galenge banyak cah, mergo digawe lewat-lewat. Iki bapakku lagi munggah cah. Nah aku yo ora sik cah iki. Mergone yo sithik tok ngepak aku wis iso to. Kan sampe bar to. Nah akeh ngono ya aku melu ngiwangi. Berhubung sithik ya wis ora melu. Iki ngono aku wis bar cah. Aku apa murah. Lah kaya nggone tanggo, nggone sapa iki wis ora mudeng aku. Lali aku nak bar ya. Iki tandure wah iki kuning mergo ya lagi ditandur cah. Oh entene 3 dino, 2 dino ya wis nganu ya, balik ijune. Iki ning wah angine jan buang ter ya. Ya kayak ketok angine ya. Nah situ bergoyang ini kok. Las motor kuning kono ya aduh jan nemen kesel era. Asing-asing jarak metu kono sing sebelah. Tapi yo mergo matol dadine aku tak penakno metu lor cah, metu nggawa motor. Lah iki kok ditinggal iki dening iki cah sing daud cah. Ditinggali cah ben ditandur sing duwe. Biasane ngono cah. Yo kanggo sulam barang nak pas wine rada among ngono kae. Lah iki menggok ngiri jebret wae iki layu setengah iki kita iki. Lah iki sampai tekan, aku tak nguat neh cah balik. Iki wah sik. Iya, kial cah. Aku dinak ucuk-ucuk melintir ndak tiba aku cah ora lucu. Tak munggah sik cah. Ya iki montore bapak, motor tempur iki. Lah iki apa cah bungkusan iki cah? Oh iki jenenge kiyong cah. Kiyong mas ya dikumpulno kene hama iki soalé cah.
ben mati ning kono. Aku tak ijo sik cah, sik luruwat sik cah. Dah iki ijo iki. Lah iki mergo butek mergo apa? Ya banjir sawetan cah kono cah. Kaline banjir weh. Ya wis cah tekan kene sik. Matur suwun wis menyimak. Muga-muga diparingi panjang umur sehat selalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.